Motor kesuh pemirsa masih nyaksiak keluar bahasa Cirebon. Wabah virus berbahaya COVID-19 merluakan peralatan canggih kanggo ngedeteksi ane virus ning jero awak salah siji ning antara yang nggunakaken swab test. Kayakin proses deteksi virus corona sing tengah mewabah. Ruang khusus sing dipenuhi peralatan lengkap kin, dadi salah siji tempat kanggo weruh hasil infeksi COVID-19. Ning kampus Universitas Gunung Jati Cirebon kin, setitiknya 5 petugas laboratorium berjibaku meriksa hasil swab test bari nganggo APD lengkap. Petugas kudu teliti pas meriksa sampel swab test sing wis dilakuaken ning warga. Serta penuh ati-ati ning lakuaken proses sedurung dapataken hasil positif atau negatif. Laboratorium kin mampu meriksa 200 sampel swab luwih ning sedina. Asale petugas cuma butuhaken pirang jam bae kanggo meriksa sekelompok sampel. Seadokin, laboratorium COVID-19 wis meriksa ewan sampel sing teka sing berbagai daerah, mulai sing Kabupaten Cirebon sampai daerah ning wilayah Telu Cirebon. Sudedi Resmadi, RCTV Cirebon. Kelompok tani ning desa Jatirenggang Kabupaten Cirebon ngeluakan akses dalan tani. Wong tani ngarepna pemerintah ngebangun dalan tani kanggo gampang na mobilitas hasil panen. Akses dalan tani di desa Jatirenggang, Kecamatan Pabuaran, Kabupaten Cirebon, dinilai masih durung bagus kanggo mobilisasi pertanian. Kelompok tani desa Jatirenggang ngeluaken kondisi dalan tani sing sempit. Petani di desa Jatirenggang ngarep anai pelebaran dalan usaha tani kanggo gampangaken akses pertanian, telui pas usum panen lan mobilisasi pengangkutan hasil panen dhuwur. Pemerintah desa Jatirenggang ngeklaim arep nganggarakan pembangunan dalan usaha tani ning 2022 mengarep. Asale anggaran desa sekin ake terserap kanggo penanganan COVID-19. Sejene butuhaken pelebaran dalan usaha tani, petani ning desa Jatirenggang kedik nyaluk pemerintah Kabupaten Cirebon kanggo ngebuka lan lebaraken akses dalan nuju area pertanian. Pas usum udan, mobilitas petani kedik terganggu asale akses dalan usaha tani sing terbatas. Muhammad Solihin, RCTV, Cirebon. Pemirsa, informasi sejenisnya bakal kulas sampaikan sawise jeda niki, tetap tengwara bahasa Cirebon.